Iya. Woi, yo. Eh. Eh.
Oh, yeah.
Pating jempali ya Mas. Ya. Alon-alon. Ayo Mbak Heni. Yo.
lagu meneh apa lagune? Di battle wong telu. Sidorondo yo. Sidorondo. Alah. Curhat penyanyi ya, Yep. Sajake kepiye iki? Yo. Ayo, yo Elsa sing demung Sak yo. lagu yo ditarik Mas Apip yo. Ayo Mas Apip. Mangga. Oh, ya. Biar kendangi dhewe. La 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 la. La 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 la. Ayo ayo. Ayo yo, ayo yo. Ayo Mas Tayen. Yuk. Ulos liramu wis tak aturi. Diaturi apa? Nanging piye kabeh iki wis kepacut ibarat kubur bakar ngerti seko mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Aku saku ngenteni. Oleh
Yo
Sembuh. Alon-alon. Alon-alon, ya dijunjung-junjung ya. Parwa madya lan musana duh Gusti kula tetungga ampun wonten kutharan cana hei ayo wis mari kok ayo wis durung ayo bareng yo
sapa ngerti alamate padha. Nah, sing iki jepite conyang. Ya. Boncengan berarti. Ya bali le. Sudah sore. Ya. Ayo bareng yo, cah loro yo bareng yo. Yo bareng yo. Ah kondur sing apik yo. Urung. Sing semanten. Dugap. Sing sijine nama di sijine. Iya iya. Dua. Ya, satu lagi dari Selamat berbuka puasa. ya peserta terakhir monggo.